Kino ngomong tadi pun dari berbagai bangsa kembali dengan kantin dan dari umat putra wayang saking kuat di budaya. Katakan sugeng siang, sugeng yang bersani ngetes purnaning ngati coro panggilan. Semoga, semoga. Thank you.
Koko sing dupa kang kumelun kening ketiasa ngabeki awengku sagung lara jajahan Maksono Pratam Tomo Mandi Budil Maksono Siogling Beris Siap Siogling thank you.
Thank you.
suwe ora ketemu wong ayu wong apa gawe kekepeng atiku tak suwon rinten lan cinta mangki ora hayu lapie kenai yo kene yo ono tak ati apere ora iso ora yen mung krungu warane apa maneh yen nyawang sampe bebasan segera metu malah manis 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 sereneng impenku bisa nyanding sliramu wong ayu Sinu Karto para tamtu bangsa ini teh turuk gesti sami cengker ngagem busana kaprajuritan pinangka gambaraken prajurit makmudha ingkang cacahipun 190 pinangka panjang kepengin srana mateng bayi praja kedhiri kang sangar sang prabu Ambu Amijaya nggo barisaning para muda ingkang ngiringi jengkaring Gusti Prabu Klana Seladana ingkang badhe nglamar Sang Dyayu Dewi saka langit minangka putri Kediri kang dados rebutan raja Sewu Negara. Thank you.
Adan cah Junji thank you.
Thank you.
Oh, tulah tresno.
Thank you.
ini kowe pamit lunga boleh ora pasti kuneros iki ala kula kaku gresinar rebu aku ora bisa turu yen ora mbok usap dhisik sirahku aku bakal setya nunggu sampe angin gawa kabarmu jenengku ing jero mimpimu yen kowe uga kangen aku celok jenengku ing jero mimpimu Aroma wangi ini.
Wes mbah, ganti acara iki. Oh ya wes. Nggih. Niki sinten? Jenengan sinten? Nyuwun apa? Jaluk yo tumbas. Sampun opo kok putu. Pun bah niki, Mbah. Babak kedua. Oke. Perawakan satu bagio mulya. Iki sapa to, Sang? Wah, ngono. Jenengan mlebet mawon, Mas. Ses. Wandi budaya. Thank you.
Jadi ini yang nganu aku bawakmu. Berulah lagi ya gentak iki nyuwun inggih berkata Sutresno bika aku dalam putri ingkang satu bagio mulya sampun katur pasugatan ingkang kokos pindah wonten ing siang punika saking keluarga besar Wandi Budaya. Mugi saking datosaken rasa teng penggalih jambining saya Ki Panglipuring manah katur tempat-tempat yang sami wonten ing siang punika sesarengan Wandi Budaya Ki Pekaka sapa to kita langsung ya wah nek gak geblak yo turu sikno arwah lah wis nganggo bantal. Yo ra ngono. Lumah. Ah, tangane. Siki, ya Allah sikile ya Allah. Amin. Ya Allah. Sak mboten. Kowe ngenteni utange tok kowe. Baru utange lunas ngalih. Yo, Wandi Budaya. Nggih berkatang Sutresno dika kutala putri wonten mriki minangka abdi jare kang salajengipun medalipun tari bujang kanong sawadya balani ingkang katindak dening para putra wayah saking Pandi Budaya pramila kawula ngaturaken sugeng siang sugeng pamirsani kantos didi purnane kadicara pagelaran semoga Wandi Budaya